Ya ayu ram kaya ngono. Alah. Ada guse. Oh iya, nyuwun sewu Gus. Alah. Bocah kaya ngono. Ngapunten lho. Ngapunten nggih Gus. Wau pas kula wok jenengan ningali napa mboten? Kok wok ben ora trimo ningali, ora trimo mirsani guse mek. Ya aku ndak penak pas ngene-ngene. Lah guse tapi yo mantuk-mantuk. Ngapunten lho Gus. Ngapunten nggih. Ya ngene iki lho no, antara agama karo budaya itu harus berjalan. Iya. Seiringan ngono. Nyatane yo apik tenan to. Apik. Dalam berdiri, wo minta berdiri. Iya. Kalau juragane nasu dudan duding. Aku kon ngatur. Kula jumeneng niki. Kayak sapa to kae sing rambut gondrong kae? Mbok ngatur raket mau. Kok mangsane kaya dukun ngono ya. Kuwi Gus Gendeng kok dukun. Kuwi Gus Gendeng. Kan kene iki ra ketok lho, Mas. Lah iya, wong ngono ya nggih klambi ireng. Nggih ireng-ireng. Lah kok ketok putih untune tok ngono jen. Kuwi Gus Gendeng. Gus Gendeng iki sapa? Lho, piye to bocah iki? Tapi wonge waras. Lho. Waras. Piye to? Maksud nyapa kok dilokne Gus Gendeng? Gendeng kuwi ora kok edan kuwi ora ana. Gendeng kuwi genah tur mudeng. Wah, berarti genah ning agama mudeng babakan agama. Heeh. Mula heeh. Kae ngono wis tanggep mbahku dhewe. Berarti engko mbok anggap mbahku dhewe. Ya engko berarti ora usah pamit langsung mulih ae wong bae dhewe kok. Lah jane ning kene kan aku ora bayaran to, Mas. Lah iya. Wong niate ning kene kan aku ngaji. Ngaji. Golek ilmu. Ilmu mergo Niken Salindri ki ora gur nyanyi ning yo ngaji. Ngaji. Apa meneh wulan iki wulan puasa. Bulan Ramadan. Heeh, bulan Ramadan. Iya. Jadi kita berlomba-lomba mencari ilmu, berlomba-lomba mencari pahala. Alhamdulillah. Mas ya to niken Salindri ra tau poso. Nek kan yo ngono ya aja dicethakne. Loh, poso kuwi wajib lho, Nok. Loh, namanya orang perempuan itu kan kadang ya puasa, kadang ya enggak karena kan ada masa-masa untuk paham. Halangan. Nah, yo. Masa kowe sesasi halangan terus ya. Ndahne yo. Ya ora mungkin to sesasi. Puasa lho, Mas. Alhamdulillah. Ndek nganane pas Maghrib. bulan pertama. Hari pertama kok bulan pertama. Kowe jane poso setahun mau piye kok bulan pertama? Hari pertama aku puasa alhamdulillah nutuk, Mas. Nutuk maghrib. Nutuk maghrib soalnya jam 2 wi mau aku mangan sik. Dadi wi mau dikeng ganjil sampai maghrib ngono lho, Mas. Makanya jam 2 awan wi aku mangan. Ora kena. Ya ampun lah kok poso beduk to kowe. Beduk lek jam 12 aku jam 2. Napa Gus lek poso jam kalih buka niku napa Gus? Anu kae wong wi rada anu Mas. Nah, gak krungu. Rambute ketutupan rambut iki lho. Kupinge ketutupan rambut dadi malah kadang lek ditutut rambute sak pokoke. Ya ora dicethake sak pokoke. Ya ora kena jenenge poso maghrib kuwi isuk ngono kae setengah 4 sahur setengah 4 isuk. Ya toh, sampai maghrib kok jam 2 buka. Lah nyapa? Nggih aturan dhewe agama ndi sing mbok anu? Jam 4. Loh, jam 4 ke sahur, setengah diwajibkan dan dianjurkan setengah 4. Jadi jam 6 gak oleh sahur jam. Wis sarapan jenenge. Ya ampun. Oh iya, berarti jam 4 patet ya. Setengah 4 lah iso. Jam 4 wis imsak biasane. Lah iya setengah 4 kuwi ndang sahur. Siapanku bar sahur gendang persiapan ning masjid. Heeh, nyapa? Golek takjil. Ya salat subuh. Oh, salat subuh. Barono langsung maghrib. Ya astagfirullahaladzim. Salat subuh jam 4 toh? Ya. Jam 5 toh? Heeh. Jam 5 6 7 8 9 10 kok jam 12 3 4 5 6 18 jam. 18 jam poso ngempet mangan ngempet sembarang kalire. Kok 18 jam toh, Mas? Kok suwi yo mati no? Lah iya kok suwi men. Kok itu 18 jam. Aku kok melu to dina iki awur kuwi. Poso ki pirang jam? Jam 5 toh? Jam 5 sampai 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 13 jam. Lah ngono 18. Lah yo manut ae. Ya manut mbok ketularan. Ngerti ya Gusti ndek iki ning omahku. Golek buka. Ora. Nyapa? Nunut buka mesti. Ora. Piye? Wonge malah
ngejak aku anu ae buka sik ae. Ya ampun, buka dhisik jam piro bukane? Buka sik jam 3. Ya apik berarti. Kuwi ya apik, kuwi melu Aguse kono. Jare Guse to. Heeh. Halah nyapo poso wong mandak ra roh sapa-sapa. Ngono ya. Aku ndek iki ya dibel ngono. Dibel aku. Bang ning ndi? Lah wi Mas ya diceluk Gus anggitmu ya mokel wi. Alah. Aja banter-banter jamaah oke. Jamaah. Gak percaya. Aku ndingi ya dibel. Wis to, sampean percaya aku boga. Enek Mas Tete Mas ya. Aku ya ngono nok. Nyapo? Aku di video call. Bang ning ndi? Kerja Pak. Ning kene lho mancing karo aku arep ngombe kopi ngono barange. Domongi ya. Wong iki asline poso mutih wi. Poso mutih. Mangane kapuk, kapur barus. Ora aja. Nak, iki yo ngaji, yo nyeni. Yo ngaji, yo berbudaya. Masya Allah. Wes saiki lagu apa sing arep mbok aturke? Mergo jamaah sing padha rawuh iki ngenteni sampean ket isuk mau. Iya, alhamdulillah. Anak sing kok Lampung barang. Temu kangen Mas ceritane nggih. Berhubung ini tadi yang melihat ibu-ibu memakai jilbab-jilbab semuanya. Bapak-bapak memakai kopiah-kopiah semuanya sangat budaya sekali. Wah, tenan. Pemeneh Pak Soleh iki mau ya ndongaren yo nggih kopiah iki mau Pak Soleh. Heeh. Kuwi kelambine kopiah karo busana muslim metune riyo tok arep poso. Ora wi mau nggih kopiah gara-gara bar dipetal karo mbokku, makane malah nggih kopiah. Oh alah. Iya nak. Heeh, iki berhubung apa bulan Ramadan. Dadi lagu-lagune sing Islami. Wes lagu apa? Nggih, monggo Mas. Tambal ban mawon. Islami kok tambal ban? Sing lagi seni kuwi ya, Mas. Iya ning ora kok Islami terus lagune tambal ban. Terus lagu nyanyekne piye? Ya dinyanyekne pokoknya dadi siire diganti, lirike diganti sing Islam. Islam. Contoh. Jajal Mas nadane Mas. Wah iki lho. Mas Ipan masih hidup ya? Iya, terima kasih. Cek meger-meger. Iya. Ya, peteng gitu loh. Lah iya. Wong kok ngedop ngono ya. Mas Bambang sudah menyeliti apa? Mensiapkan syairnya belum? Aku liriknya. Nah, dirungokkan dulu ya Mbak Nika ya. Nggih, Bu Nyai, nggih. Bulan iki bulan Ramadan. Asik. Ramadan wayahe poso. Heeh, asik. Tok. Pripun Bu Nyai? Pucat? Gak. Oh, gak. Aku iki jenenge profesional kerja. Dadi iki mikire iki spontan. Ora terus direncanake dengi-dengi ora. Iya ya paham ndang nyanyi anggitmu yo mikir terus asine. Bulan Ramadan. Heeh. 30 dina. Iya. 30 dina Senin, Selasa, tanggal 1, 2. Moga-moga. Terus mlebu swarga. Amin. Gus gendeng. Iya. Kok ora gendeng? Ya tak bener kok. Iya bener. Ngadane pengajian. Karo Niken Salindri. Iya. Niken Salindri. Asli kota Kediri. Iya. Piantune ayu dan seksi sekali. Dan sampeyan lho. Aku ya? Heeh. Iku aja lucu-lucu lho enek bojo lho engko yo nang. Sama nyanyi aja ndak. Kok ditokne lho. Lho, kadang maca kok. Kowe iki piye to, Nok? Wis aku bar ki ra metu neh aku. Loh, jangan harus keluar lagi. Gus Gendeng rasa ditokne lho. Ben dhewe ae. Kaeno pengen nyanding sampeyan mbok ditimbali rene to, Nok. Lah nyapa yo aning kono iki. Monggo mriki. Alah malah ning jeding barang. Alah jeding ra nek ciduke kok. Wonge wedi bedhok awake dhewe mergo dhewe nyekel kertune wonge. Mancing Bang karo ngopi, oke. Poso iki. Rokoke apace? Dingik malah grendel kuning. Apa?
sangune nih dompetnya kok 10.000. Kadang mancing gitu PSD. Rambutnya loan wanan kabeh ya. Bocah dek koyo ngono. Ya, wes iki. Dan Dalu niki pengajian rutin. Malam Jumat kliwon daleme Gus Gendeng. nah Bintang tamu duojo nikan salindri. Muga-muga sedaya paring rejeki. Gus Gendeng, Deng, Gus gendeng. Gendeng, Gus Gendeng. Deng. Iya tuh, kok malah deng. Lah biasa maju dar kan ngono. Lah lek Gus Gendeng berarti Ya gendeng. apa? Gus Itu Gendeng. bukan. Muncrat gigir raup. Wah. Wah, ampune. Ya. Gus Gendeng, Gus- Gus Gendeng, Gus Gendeng, Gendeng. Aja ngono. Ora, Kayak ora. wong tuwek aja dikit dulinan. Ora, ngono kan wae lucu-lucu. Wong sakmono kuwi mah ya lucu-lucune ya. Iya. Heeh. Untune asline ki wis Eh, wes. Kowe lah dipentong. Wong kae mbok ngono sektine ora jamak kae. Sopo alas macan apa tuh wedi yo. Nek nyanyi lagu sekti wae. Sekti. Khusus iki Gus Gendeng. Ya. Mergo wong iki sekti. Sekti lho, Nak. Sekti iki Ah. marane ngalase kewan ra gelem nyedek kok. Aja meneh kok kewan demit. Waduh, Gus Gendeng balik lagi. Ah, ngono. Lah nyapa kewan gak gelem nyedek Sebabe. saya Gus Gendeng ning Sebabe ngalas. nyapa? Lah kok padha. Astagfirullahaladzim. Bocah. Astagfirullah. Ngapunten lho, Gus. Ora kok padha karo wit-witane dadi ki ra ketok Ra ngono ketok, lho. ya. Gus Gendeng ki ra. Ya menyatu dengan alam. Wong iki sinau ya ora nggur ning pamulangan, ning sekolah, ning pondok ora. Sinau dengan alam itu juga perlu. Kadya Gus Gendeng ngono kuwi. Kae metune kapan? Kae to. Mbuh, kae. Pokoke nyanyong lek metu dhewe. Ya. Ya, monggo. Yuk Sekti bersama Kiai Jamus Nikan Salindri. Sekti ya, Sampun. Nak. Heeh, iki Gus Gendeng mboten minggah. Ya monggo timbalono, Nak, timbalono. Monggo, Mbah. Gus oh, Mbah. Loh, iki mbahku dhewe kok. Ya Mbah Gus no. Mbah Gus. Monggo Eyang. Mbah Gus Gendeng. Oh, Eyang. tasih foto Eyang Mayang Koro. Dudu kok kaya. Monggo Gus Gendeng. Kunes kunes saji seswa rama Weh. Waduh, njaluk udut. Joget pindho njaluk udut. Oke. Alhamdulillah. Aku kon nyapo iki. Dalam? Aku kon Nggih, nyapo. pun monggo Nggih, pun, monggo, mandap. Monggo mandap. Aja. Tuan rumah. Oh iya. Iki duh. Anu maksudnya selamat ngoten lho, Gus. Selamat juga melok iki. Angel ta, Angel, angel ta. angel. Angel makane kon mudun ae. Biarlah kon mudun sama lah dikruyuk jamaah. Waduh. Inggih, maksud kula niku mungkin jenengan pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Tambah sayang kalih kula. Amin. Kula jenengan gep napa? Anak. Tirase putu. Ya putu. Ya putu ya gethuk ya, Nok ya.
Ngapunten bilih enten klenta-klentune. Ora enek sing kleru. Wow, Gojek lho, Wow, Gus. namung Gojek nggih, Gus. Sampun Alhamdulillah. tinggep tenanan nggih. Wis los nek aku iki. Injih. Guse niku lek Ngapunten, poso nggih, Gus. tertib kok ya. Kayak mau guyon tok lho nok diberane. Nggih, mau namung apa Mas? Guyon, kok gulon. Wow, namung guyon lho, Gus. Iya, iya, Ampun wis, tinggep Pak. dolanan lho nggih, nggih nyuwun Oh, sangune, Gus. Alah. Ora oleh engko sik to kok sangu barang iki ngopo to jane? Lho. Ora oleh mbah sangu ning kene. Nggo, Bres, ngono. Ora oleh mbah sangu saru. Lah men nampane apa? Lho. Iki to, Heeh. duwiti wedang kuwi lho. Wedang loro kuwi ora ra diduwiti. Cilaka ngono. Monggo. Mayat. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'd dumateng sedaya jamaah malam Jumat Kliwon. Sedaya ingkang sangat kula hormati, jajaran dari Kapolsek sedaya. Dalu niki kula mboten badhe ngaos mboten, memang sengaja napa naminipun kula ngrawuhaken di bulan suci Ramadan niki pengin nyeneng nih. Jenengan sing wis dino mikir sawah, sedino mikir masalah, sedino mikir anak nakal, sedino mikir utang, wis dalu niki kula pengin nyeneng nih jenengan dengan saya menghadirkan genduk kula niken salindri kalian kadang kula kalih joglidik kalih jogluduk. Adapun napa naminipun kula dalu niki karo genduk nen tunggah ndik kula pantun nembe badhe ngomong mawon, mohon maaf atas segala keterbatasan tempat dan sebagainya. Namun demikian alhamdulillah napa naminipun tanpa mengurangi semangat panjenengan untuk terus napa namine menghadiri acara dalu niki. Kula mengki ngajine sediluk mawon sakderenge mengki jogluduk kalau joglidik niku minggah. Lah nduk, lha iki malah jagongan dhewe iki piye to iki? Ken. Nyapa to ganggu wong foto Sapa sing foto? Pak Babi. Pak Babin niki lho Oh, Pak ngrepoti. Babin. Wah. Foto ta lho. Babin. Lah nggih Lah nggih Pak Babin. Lah kok ngomong babi mau? Lho, sing babi kula. Niki Pak Babi nyambet to babi. Oh, ngono. Pak Babin foto kali. Iki ngadeg wong pengen ndoh raimu kabeh iki lho, ngadeg. Wajah rai. Oh, iya. Mana apa wasan ben delok rai. Pon niki Iya. lek mboten pripun? Nek ya mbok terserah. Lah iki sing ngaji sapa to, Gat? Genane lho. Alah Ora ngaji sida kungku. Ora sida to? Ora sida Ngajine ngaji. mengke. Engko sadurunge dulur lanang klitik Oh, nggih. Oh ngoten. Terus Terus niki kula kula pun. mampun. Ya piye teko jamaah kok teko aku iki lho. Duh. Piye to? Sampun nggih, Pak. nggih. Lho, jenengan mireng nyambak to? Niki diterus ning ngajine napa nyanyine? Lho, Ngaji. lho. Nyanyi. Nyanyi, ngaji. Wah, sudah rungon bocah iki san. Rungonan ya, ngaji napa nyanyi? Lho. Ngaji. Nyanyi. Heeh. Inggih. Pripun Gus? Makula matur nuwun lho Gus. Iya, Niki saking Lek. jamaah Kacang. Sampeyan ning kene nyanyi ora kok bakul kacang. Nyapa lho wong kae guyu iki? Endi to? Kuwi lho. Sing nyoteng ya bene to, kuwi kan YouTube sampeyan to kuwi. Nggih. Guyu bareng ra melok nanggap Lho. guyu. Sok ben ditanggap dhewe ya. Sing nanggap matur- sapa? Sing nanggap sapa? Ya ngenteni wong-wong. Iya, ngenteni wong-wong. Nggih nanggap dhewe apa nggih mangane bingung kok. Nanggap. Jamaahe lho ya Allah diparingi suguhan. Masya Iki Allah. mau buka bersama lho, Nok. Oh ngoten. Buka bersama gratis disuguhi karo Gus Gendeng. Alhamdulillah. Kurang baik hati apa Gus Gendeng ini? Jamaahe disuguhi aqua, disuguhi apa Jeruk, jenenge jeruk, salak. salak. Lah sedangkan bintang tamunya ning kono mau kopong iki, Mas. Ora suguhi apa-apa iki. Kena enek ra ketok sampean. Apa disuguhi akeh kuwi. Ora ning ngono. Iki Gus Gendeng itu mengutamakan jamaahnya dulu. Ku awake dhewe gampang. Awak dhewe disepesialkan. Spesialkan. Disepesialkan. Nek mburi nek kulup.
Ayo. Nggih. Nyanyi salagung kas Salagung. engko ke Om Duojo dikon munggah. Saiki Iya. Guse pun cekap no dereng. Wes aku Pun tamu toh? Nggih pun jenengan tilem mawon. Satana ya ben action sih nyapa jamaah dulu. Gusti iki bene ning dhuwur panggung, Nah. engko lek ning ngisor darai ngluyur. Nah, ngoten Gus jenengan ta mriki. Lah wis tumon to. Seorang Gus ya. Beliau iki karo jamaah sayang lho, Nok. Sayang, karo Lah. aku ya sayang. Ora Loh, sayang wong piye to? karo bojone wong ya sayang. Ora ning ngono. Maksudnya iki sayang kepada jamaah ya apa? Ket sore mau Heeh. nata ngene iki, nggih lungguh, nggih lenggah iki, karpet iki. Wi Gusti dhewe sing Gus apa? dhewe. Masya Allah. Piye to? Terus, Wah, lek renek lho kaya sesosok Gusnya tuh enggak ada. heeh. Biasanya nang kongkonan iki gak benakne sosok dhewe. bareng. Sesosok. Terus. Itu pokoknya Terus. luar biasa Gus Gendeng Luar ditungake. biasa. Ditungake sehat selalu nggih Pak Bu Pokoknya nggih. Amin. Panjang Sabar. umur, Sabar terus ngomong sehat. jamaahe. Nek Gus Gendeng iki nganti loro, aku ya melok loro. Sebabe. Mas. Loro ati. Iya, aku ya no loro. Renek sing ngejak awake dhewe nek soalnya. Lah iya, posonan sing tak jagane nggur wong iki tok. Iya ya nak. Iya. Nggih monggo. Senak kita nyun sewu monggo wedang Gus. Niki pun kula bayar dadi. Sampun to? Mbak bayar piro iki mau? 100. Monggo. Niki HP-ne mengke. Iya. Niki rokoke Gus. Alah. Niki koreke. Oh munggah ra nggawa rokok. Sampun Gus, sampun. Sampun matur nuwun. Sum anakmu Sum golek lho. Alhamdulillah ngaji oleh jahe. Jenengan kersa, Pak? Tak kira lek emoh ngono Mas ya Bambang gelem. sampun, ngomongnya sampun. Sampun. Nggih pun. Ngomong ae ya. Ya. Gubuk asmara, Pak. Oh, nggih siap. Kok mboten teng hotel mawon, Pak? Ning gubuk bareng enek semute. Langsung mawon. Nggih. Nggih mboten bawa, Mbah.